Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu utawi kabehane puji lillahi iku tetep kagungane Allah Rabbil alamin kang mengirani wong alam kabeh. Wassalamu mugi rahmat adim sapa Allah ala sayyidina ing atase tuan kita Muhammad dan rupane Nabi Muhammad an-nabi kang dadi nabi. Wa alihi lan keluargane Nabi at-thahirina kang suci-suci kabeh wa sahabati lan pira-pira sahabate Nabi ajmaina hiyos kabane. Qala dawu sapa al-qadhi hakim rupane Abu Syuja'in Abu Syuja' Ahmadu rupane Ahmad ibnil Husaini kang dadi anake Husain ibni Ahmad kang dadi anake Ahmad al-Asfahaniyu kang bangsa Asfahan rahimah mugi rahmatihu ing Abu Syuja' Allah sapa Allah taala hale maha lurus Allah saala nyuwuni ing ingsun ba'dul asdiqa sapa sebagiane pira-pira kanca hafidhu mugi ngreksahum ing asdiqa Allah sapa Allah taala hale maha lurus Allah an a'mala ing yen to ngarang sapa ingsun mukhtasaron ing ringkesan fil fikhi ing dalam ilmu fikih ala madzhabil imami ing atase madzhab Imam Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i rahmatullahi utai rahmati Allah taala halaimaru supallah alaihi iku tetep ing atase Imam Syafi'i wa ridwanulan ridhone Allah fi ghayatil ikhtisari ing dalem katok-katok ringkesan wa nihayatil ijazi tegese katok-katok ringkesan liya krupa supaya yen to parek alal muta'allimi ing atase wong kang belajar apa darsuhu deres mukhtasar waya sulan gampang alal mubtadi ing atase pemula wong kang ngawiti belajar apa hifdzu ngapalake mukhtasar wa an uktira lan yen to ngakeh-akeh sapa ingsun fi ing dal mukhtasar minat taksimati saking pira-pira bagian wa hasrul hisalan pelanggerane pira-pira pakerti fajab tu mongko nyembadani sapa ingsun hu ing badul asdiqa ila zalika maring mengkono-mengkono an uksira taliban hale wong kang nuprih litawabi maring ganjaran rahiban hale wong kang demen ilallahi maring Allah taala hale maha lurus Allah fit taufiqi ing dalam aweh taufik liswabi maring kebenaran innahu sak temene Allah alama ing atase perkara yasya'u kang ngersake sapa Allah iku qadirun zat kang kuwasa wa bi ibadilan kelan pira-pira kawulane Allah latifun iku zat kang lembut khabirun tur zat kang waspada. Kitab Thaharati utawi iku kitab Thaharah almiyahu utawi pira-pira banyu allati rupane miyah ya juzu kang ngunang biha kelawan allati atat hiru apa sesuci sab'u miyahin iku pitu pira-pira banyu rupane ma'u samae banyu langit wa ma'ul bahri lan banyu segara wa ma'un nahri lan banyu kali wa ma'ul bi'ri lan banyu sumur wa ma'ul aini lan banyu sumber wa ma'u salji lan banyu es wa ma'ul barati lan banyu embun Tsummal miyahu nuli utai pira-pira banyu ala arbaati aksamin iku tetep ing atase papat pira-pira bagian rupane tahirun banyu kang suci mutahirun kang nyuciake wairu makruhin kang ora makruh wa utai tahir mutahhir wairu makruh almau iku banyu almutlaq kang mutlak wa tahirun lan banyu kang suci mutahhirun kang nyuciake makruhun kang makruh wa utai tahir mutahhir makruh iku almau banyu almusyammasyu kang den panasake wa tahirun lan banyu kang suci ghairu mutahhirin kang ora nyuciake wa huwa utai tahir ghairu mutahhir almau iku banyu almusta'malu kang amrih den gunakake wal mutaghayyiru lan banyu kang wah bimas bab perkara kholata kang nyampur apa mahu ing alma minat tahirati saking pira-pira perkara kang suci wa ma'unan banyu najisun kang najis wa huwa utai ma'un najisun alladzi iku banyu halat kang ngenggon-ngenggoni fihi ing dalem alladzi apa najasatun najis wa huwa utai ma'un iku dunal kullataini kurang rongkolah au kana utawa ana apa ma iku kullataini rongkolah fataghayyara mongko berubah apa alma wal kullatani utai rongkolah khamsumi atiridlin iku 500 ritel Baghdadiyun kang bangsa Baghdad takriban ing dalam kira-kirane fil asahi ing dalam qaul asah Faslun wa juludul maitati utai pira-pira kulite badang tathuru iku bisa suci apa julud bidibagi kelawan den sama ila jildal kalbi kejaba kulite asu wal khinzir lan celeng
wa malan perkara tawallada kang metu apa mamin huma saking kalbi wal khinzir au min ahadi mauta saking salah sijine kalbi wal khinzir wa admul maitati utai balungi badang wa sya'ruha lan rambute maitah najisun iku najis ilal adamia kejaba bangsa Adam. Faslun walaya juzu rawenang apa istimalu awani dzabi amrih nggunakake pira-pira wadahe emas wal fiddati lan perak. Waya juzulan nang apa istimalu ghairi ma amri nggunakake saliyane dzab wal fiddah minal awani nyatane saking pira-pira wadah. Faslun wasiwaku tai siwak mustahabun iku perkara kang den sunahake fi kulli halin ing dalem saben tingkah ila ba'da zawali kejaba ing dalem sause ling siri srengenge liso imi keduwe wong kang poso. Wa huwa utawi siwak fi salasati mawadhi'a ing dalam telu pira-pira panggonan iku asyaddu luwih banget istibaban apane amrih kesunahane rupane inda taghayyuril fami ing dalam nalikane dadi oe cangkem min azmin saking azem wa ghairi lan liyane azem wa indal qiyamilan ing dalam nalikane jumeneng minan naumi saking turu wa indal qiyamilan ing dalam nalikane jumeneng ila sholati maring salat. Faslun wa furudul wudu'i utai pira-pira fardune wudu sitatu asya iku ana 6 pira-pira suwi-suwi. Rupane an-niyatu niyat inda ghuslil wajhi ing dalem nalikane basuh wajah wa ghuslul wajhi lan basuh wajah wa ghuslul yadaini lan basuh tangan loro ilal mirfaqaini maring sikut loro wa masubati rasilan ngusap sebagian sirah wa ghuslur rijlaini lan basuh sikil loro ilal ka'baini maring polok loro. Wa tartibulan tartib alama ing atase perkara zakarna kang nutur sapa kita hu ing ma wa sunanuhu utai pira-pira sunai wudu iku asyaratu asya 10 pira-pira suwi-suwi rupane atas miatu maca basmalah wa ghusl kafaini lan basoe pepek loro qabla idkhalima ing dalem sadurunge nglebokake kafen al inaa ing wadah wal madmadatulan kekemu wal istinsyaku nyesep banyu nang irung wa masu jami silan ngusap sekabehane sirah wa masul udhune ngusap kuping loro dohiri hima rupane dohire udunen wa batini hima lan jerone udunen bimain kelawan banyu jadidin kang anyar wa tahliya wa takhrilu lihati lan nyela-nyelani jenggot alkasati kang ketel wa tahlilu aswabil yatini lan nyela-nyelani pira-pira drijine tangan loro warijlaini lan sikil loro wa taqdimul yumna lan dinginake anggota tengen alal yusra ing atase anggota kiwa wa taharatu lan sesuci salasan kelawan kaping telu wal muwalatu lan nuli-nuli. Faslun wal istinja'u tawi istinja wajibun iku perkara kang wajib minal bauli saking nguyuh wal ghaiti lan ngising wal afdalu tawi luwih utama ayas tanjia iku istinja sapa man bil ahjari kelawan pira-pira watu tumma yutsbi nuli ngenut mbureni sapa man ha ing ahjar bil mai kelawan banyu wa yajuzu nang apa ayak tasira yen tong ringkes sapa man alal mai ing atase banyu aw ala salasati ahjarin utawa ing atase telu pira-pira watu yunki kang bersihake sapa man bihinna kelawan salas al mahala ing panggonan fa idza arada mongko tatkala ning ngarepake sapa man al iktisara ing ringkes ala ahadima ing atase salah sijine alal ma'i aw ala salasati ahjar fal ma'u mongko utahe banyu afdhalu iku luwih utama. Wa istani pungedahi sapa man istiqbalal kiblati ing amrih madhep kiblat wastidbari halan mungkuri kiblat wisara ing dalem ora-ora tanah lapang. Wa istani pungedahi sapa man al baula ing uyuh wal ghaita lan ngising fil mai ing dalem banyu arroki kang meneng wa tahta syajarati lan ing dalem misore wit al musmirati kang uwoh wa fitoriki lan ing dalem dalan wa dilan yub wasak bilan bolongan walayatakallamu ora guneman sapa man alal bauli ing atase nguyuh wal ghaiti lan ngising walayastakbilan ora madhep sapa man asyamsa isenge wal qamar lan rembulan walayastakbilan ora madhep sapa man huma ing asyamsa wal qamar. Faslun walladzi utahe perkara yang kudu kang rusak apa alladzi al wudu'a ing wudu iku sitatu asya'an pira-pira suwi-suwi. Rupane ma perkara kharaja kang metu apa ma minasabilaini saking dalan loro wena mulan turu ala ghairi hayatil mutamakine ing atase ora tingkah netepake bokong wa zawalul akli lan ilangi akal bisukrin kelawan sebab mendem au marotin utawa lara walam surajulilan demai wong lanang almar'ata ing wong wadon al ajnabiyata kang bangsa liya min ghairi hailin saking tanpa anane aling-aling wa masu farjil adami lan demek farjine bangsa Adam bibatinil kafi kelawan jerone epek-epek wa masu halqati duburi lan demek bunderane dubure
anak Adam alal jadidi ing atase qaul jadid. Faslun walladzi utai perkara yuji bukang majibake apa alladzi al-ghusla ing adus iku sitatu asya 6 pira-pira suwi-wiji rupane salah satun utai telung perkara tashtariku iku sekutonan fiha ing dalam salah sapa arijalu pira-pira wong lanang wan nisa ulan pira-pira wong wadon waya utawi salas iku iltiqaul khitanaini dadi tetemune khitan loro wa inzalul mani lan metune mani wal mautulan mati wa salah satun utai telu perkara takhtas iku dadi khusus biha kelawan salah sapa anisa pira-pira wong wadon wa ya utawi salas iku al haidu haid wa nifasulan nifas wal wiladatu lan manak. Faslun wa faraidul ghusli utai pira-pira fardune atus salah satu asya iku telu pira-pira suwi-wiji rupane anniyatun niyat wa izalatun najasati lan ngilangake najas ing kanat lamun ana apa najasah ala badani iku ana ing atase badane man wa isalul ma'ilan nekake banyu ila jami sya'ri maring sekabehane rambut wal basyarati lan kulit wa sunanuhu utai pira-pira sunai ghusli khamsatu asya iku 5 pira-pira suwi-wiji rupane atas miatu maca basmalah wal wudu ulan wudu qoblahu ing dalem sadurunge ghuslu atus wa imrarul yadi lan nglakokake tangan alal jasadi ing atase jasad wal muwalatulan nuli-nuli wa tadimul yumna lan dinginake anggota tengen alal yusra ing atase anggota kiwa. Faslun wal igdisalatu utai pira-pira atus almasnunatu kang den sunake sab'ata asyara iku ana 17 huslan apane adusil rupane husul jumati atus Jumat wal idaniran riya loro wal istisqa ilan atus istisqa wal khusufilan grana rembulan wal kusufilan grana matahari wal huslulan atus min huslil mayiti saking ngedusi mayit wal kafirulan min ghuslil mayiti lan saking ngedusi mayit wal kafiri lan adusi wong kafir ida aslamatat kelani mlebu Islam sapa kafir wal majnuni lan wong edan wal muhma alih lan wong kang ayan sapa alih al ida afaqatat kalani sadar sapa majnun wa muhma wal ghuslan atus indal ihram ing dalem nalikane ihram walidukhuli Makkah lan krana manjingi tanah Mekah walil wukuf lan krana wukuf bi Arafah ing dalam Arafah walil mabiti lan krana nginep bi Musdalifah ing dalam Musdalifah walil ramil jimari lan krana mbalang pira-pira jumrah asalasi kang telu walil tawaf lan krana tawaf walil sa'i lan krana sa'i walil dukhuli Madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan krana manjing Madinah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Faslun wal mashu ta ngusap alal khufaini ing atase muzah loro iku jaizun perkara kang wenang bisalah sati syaraita kelawan telu pira-pira syarat rupane ayab tadi ayen to ngawiti sapa man lubsahuma ing nganggo khufain ba'da kamali taharati ing dalem sause sampurane susuci wa ayakuna yen to ana apa khufain satira ini iku tutup karone lima hali ghusl fardhi maring panggonane basuhan fardu minal qadamaini nyatane dalamaan loro wa yakuna yen to ana apa khufain mima iku tetep setengah saking barang perkara yumkinu kang mungkin apa tatabul masyi nuli-nuline lumaku alaihi ma ing atase ma atau khufain wayam sakulan ngusap sapa almuqimu wong mukim yoman ing dalam sedina walelatan lan sewengi wal musafir lan ngusap sapa musafir salah sata ayamin ing dalam telu pira-pira dina bilaya lihinna kelan pira-pira wengine salah sati ayam wabtidaul muddati utai dadi kawitane mangsa min hina yuhtisu iku tetep saking sekirane hadas sapa man ba'da lubsil kufaine ing dalem sause nganggo muzah loro fa in masaha mongko lamun ngusap sapa man fil hadori ing dalem omah tumasa faronuli lunga sapa man au masaha utawa ngusap sapa man fis safari ing dalem lunga Thumma aku manuli mukim sapa man atamma mongko nyempurnakake sapa man mashamu kimin kalawan kaya usapane wong mukim. Kaya dulu batal opal mashu ngusap bisalah sati asya kalawan telu pira-pira suwi-wiji rupane bikhol ihima kalawan sebab cepote khufen wan kita ilmu dadilan dadi tutuke mangsa wa malan perkara yuji bukang majibake apa ma'al ghusla ing atus. Faslun wa syaraitu tayamumi utai pira-pira syarate tayamum khamsatu asya iku 5 pira-pira suwi-wiji rupane wujudul udri ana nek udur bisa faren kelawan sebab safar au maratin utawa lara wa dukhulu waqti sholatilan manjingi waktu salat wa talabul ma'ilan nuprih banyu wa ta'adzuru istimalilan
dadi udure amrih nggunakake banyu wa zuhulan apeseman ba'da tolabi ing dalem sause nuprih wa bulan lebu at-tahiru kang suci lahu kang iku tetep kaduwe turab tahir hu barung tai beledug fa in khala mongko lampun nyampur hu ing turab apa jisun gambing auramlun utawa krikil lam yujzi mongko ora wenang atau lam yujzi mongko ora nyukupi apa in khalata. Wa faraidu ta pira-pira fardune tayamum iku arbatu asya papat pira-pira suci-suci rupane aniyatu niat wa masuliyataini lan ngusap tangan loro ma'al mirfaqone ing dalem sumertane sikut loro wa tartibulan tartib wa sunanuhu ta pira-pira sunai tayamum salah satu asya iku telu pira-pira suci-suci rupane atas miyatu maca basmalah wa takdimul yumna lan dinginake anggota tengen alal yusra ing atase kiwa wal muwalatu lan nuli-nuli waladzi utai perkara yubtilu kang batalake apa ladzi atayamu maing tayamum iku salah satu asya telu pira-pira suci-suci rupane ma perkara abdala kang batalake apa ma al wudu ing wudu wa ru'yatul ma'ilan ningali banyu fi ghairi wekti salat ing dalem sakliyane utawa njabane wektu salat waridatulan murtad wa sahibul jabairi utai wong kang nganggo pira-pira perban iku yamsahu ngusap sapa sahib alaiha ing atase jabair wa yatayammamu lan tayammum sapa sahib ayu sholilan salat sapa sahib wala i'adada lan ora ana jenise baleni iku maujud alaihi ing atase sahib ing kana lamun ana sapa sahib iku wadoa nyeles sapa sahib ha ing jabair ala tuhrin ing atase suci wa yatayammamu tayammum sapa sahib likulli faridatin ketuwe saben-saben fardhu siji wa yusallilan salat sapa sahib sapa man bitayammumin kelawan tayammum wahidin kang siji salat ma ing perkara syaa kang ngersake sapa man minan nafili nyatane mas saking pira-pira perkara kang sunah. Faslun wa kullu ma'iin utai saben-saben perkara kang cawer kang cair kharaja kang metu apa kullu ma'i minasabileni saking dalan loro iku najisun najis ilal maniya kejaba mani wa ghuslu jami'il abwali utai mbaso sekabehane pira-pira uyuh wal arwasilan pira-pira tai wajibun iku wajib illa baula sobi kejaba uyuh bocah lanang cilik alladzi rupane sobi lam yakul kang durung mangan sapa alladzi ata'ama ing panganan fa innahu mongko sak temene baulu sobi yadhuri iku bisa suci apa baulu sobi pira silma iklan mencipratan nyipratake banyu alaihi ing atase baulu sobi wala yufa ora den ngapura apa an syai'in saking suwi-wiji minan najasati saking pira-pira najis ilal yasira kejaba sithik minadami saking getih wal hilan nana wa malan perkara lan nafsa kang ora ana getih iku maujud lahu keduwe masa ilatun kang mili idza waqa'at kalane tumiba jatuh ceblok apa mafil ina'i ing dalem wadah wa matalan mati apa mafihi ing dalem ina fa innahu mongko sak temene ma iku layu najis ora bisa najisake apa mahu ing ina yang ada airnya wal hayawanu utawi hayawan kuluhu yus kabehane hayawan tahirun iku suci iku perkara kang suci ilal kalba kejaba aswal khinzira lan celeng wa malan perkara tawalad kang metu apa mamin huma saking kalba wal khinzir au min ahadi mau utawa disilang saking salah sijine kalba wal khinzir wal maitatu utawi badang kuluha yus kabane maitah iku najisatun najis ila samaka kejaba iwak wal jarodalan walang wal adam yalan bangsa anak adam wayu salan den baso opal ina wadamin wuluhil kalbi saking jilatane asu wal khinzir lan celeng sab amaratin kelawan pitu pira-pira ambalan ihdahuna utai salah siji sab amarat pitu robi kutadiplan lebu wayu salan den baso apa ina min sairin najasati saking sekerine sisane pira-pira najis maratan kelawan saambalan tak tikang teko apa maroh alaihi ing atase al ina wa salah satu utawi kaping telu afdhul iku luwih utama wa idza takhalalat tatkalane dadi juga apa al khamratu khamrah binafsiya kelawan dene khamrah tahurat monggo suci apa khamrah wa idza khalalat tatkalane dadi juga apa khamrah bitar hisain kelawan nyemplungake suci-suci fiha ing dalem khamrah lam tadur mongko ora suci apa khamrah faslun wa yakhruju metu
minal farji saking farji apa salah satu dimain telu pira-pira getih rupane damul haid getih haid wa nifasilan nifas wal istihadha tilan istihadha fal haidu mongko utahe haid wa ya haid adamu iku getih al khariju kang metu min farjul mar'ati saking farjine wong wadon ala sabili sihati ing atase konsep kesehatan min ghairi sababil wiladati saking ora sebab melahirkan walau nuhu utawi warnane haid aswatu iku ireng muhtadimun kang panas landaun kang larakake wan nifasu ta nifas wa ya nifas adam iku getih al khariju kang metu akibal wiladati ing dalem ngiringi mana wal istihadatu ta istihadah wa ya istihadah adam iku getih al khariju kang metu fi ghairi ayamil haid ing dalem saliyane pira-pira dinane haid wa nifas lan nifas wa qaul hadi utail sithik-sithik haid yaumun iku sedina wa lailatun lan sewengi wa aksaru utail weh akeh haid 15 iku 15 yauman apane dinane ghalibu utawi umume haid situn iku 6 ausabu utawa 7 qaul nifas utail sithik nifas lahdatun iku sak kecrotan sebentar sekali keluar wa aksaru utail weh akeh nifas situna iku swida yauman apane dinane wa ghalibu utawi umume nifas iku 40 apane yauman dinane wa qalu turi utaili siti-siti suci bainal haid utaini ing dalam antarane haid loro 15 iku 15 apane yauman dinane wala hatta ora ana jenis batas iku mujud li aksari kedue luwih akeh tuhri wa qalu zaman utaili siti-siti mongso tahidu kang haid fi ing dalam zaman sapa almarwa atu wong wadon iku tis usi nina umur 9 pira-pira taun wa qol hamli utaili siti-siti hamil kandungan iku sitatu asyurin 6 pira-pira wulan wa aksaru utaili akeh hamli iku arba usinen 4 pira-pira taun wa ribu utai umumi hamil tisatu asyurin iku 9 pira-pira wulan wa yahrumu haram bil haidis bab haid wa nifasilan nifas samaniatu asya apa 8 pira-pira suwi-wiji rupani as-sholatu salat wa semulan poso wa qiraatul qur'ani lan maca Qur'an wa masul musafilan demek musaf wa hamlulan go musaf wa dukhul masjid lan mlebu masjid wa tawafulan tawaf wal watulan wati wal istimtaulan istimta foreplay bima perkelawan perkara bena surati kang tetep ing dalam antarane udel waruk batilan dengkul wa yahrumu haram alal junubi ing atase wong kang junub apa khamsatu asya 5 pira-pira suwi-wiji rupane as-sholatu salat wa qiraatul qur'ani lan maca Qur'an wa masul musafilan demek musaf wa hamlulan go musaf wa tawafulan tawaf lubsulan menang berdiam diri fil masjid ing dalam masjid wa yahrumulan haram fil muhdis wa yahrumu haram alal muhdis ing atase wong kang hadas apa salah satu asya telu pira-pira suwi-wiji rupane as-sholatu salat wa tawafulan tawaf wa masul musafilan demek musaf wa hamluhu lan go musaf kitabus sholati utawi iku kitab nerangake salat as-sholatu utawi salat al-mafrudatu kang den fardhoake iku 5 rupane adzuhur duhur wa al waqti utawi awal waktune duhur zawalu syamsi iku lingsire srengenge wa akhiru utawi akhire duhur iku idza sorotat kalane dadi apa dillu kulisyai'in bayangan saben-saben suwiji iku mislau madani syai' ba'da dilli zawali ing dalem sause bayang-bayang kang lingsir wala asrulan asar wa awal waktiya utai awal waktune asar azyadatu iku luwih ala dzil misli ing atase bayang-bayang semisal wa akhiru utai akhire asar fil ikhtiyari ing dalem wektu ikhtiyar ila dzil mislaini tetep temeka maring ayang-ayang semisal loro wa fil jawazilan ing dalem wektu jawas ila ghurbi syamsi iku tetep temeka maring surpe srengenge wal maghribulan maghrib wa waktu utaya waktune salat maghrib wahidun iku siji wa utai wahid iku ghurubu syamsi surupe srengenge wa bimiqdari malan kelawan kira-kirane perkara yu adzinu kang adzan sapa man wa yatawaddulan wudu sapa man wa yasturulan nutupi sapa man al aurata ing aurat wa yuqimulan jumenengake sapa man as-sholata ing salat wa yusallilan salat sapa man khamsa rakaatin ing 5 pira-pira rakaat wal isya ulan isya wa awal waktu utai awal waktune isya iku idza gobatat kalane surup apa asyafaku mego al ahmaru kang abang wa akhiru utai akhir isya fil ikhtiyari ing dalem wektu ikhtiyar ila sulusil laili iku tetep tumeka maring sepertulune wengi wa fil jawazilan ing dalem wektu jawaz ila tulil fajr iku tetep tumeka maring matune fajar asane kang kaping pindho wa subuhan subuh wa awal waktu utai awal waktune subuh iku tulul fajri matune fajar asane kang kaping pindho wa akhiru utawi akhire subuh fil ikhtiyari ing dalam ikhtiyar ilal isfari iku tetep tumeka maring kuning-kuningan wa fil jawazilan ing dalam wektu jawas ila tulu syamsi iku tetep tumeka maring metune srengenge
Faslun wa syaraitu wujubi sholati utai pira-pira syarat wajib salat salah satu asya'a iku telu pira-pira suwiji-wiji rupane al-islamu islam wal bulughu lan balik wal aqlu lan duweni akal wa huwa utai akal haddut taklifi iku batasane den perdi-perdi batasan tanggung jawab washolawat utai pira-pira salat al-masnunatu kang den sunahake iku khamsun 5 rupane al-idani riyaya loro wal kusufani krana loro wal istisqa lan salat istisqa wa sunanu ta pira-pira sunah atabiatu kang ngenut bureni lil faraidi maring pira-pira fardhu iku sab'ata asyara 17 apane rakaatan rakaate rupane rakaatal fajri rong rakaat fajar wa arbaun lan papat qabla dzuri ing dalem sadurunge zuhur wa rakaatani lan rong rakaat ba'da ing dalem sause zuhur wa arbaun lan papat qabla asri ing dalem sadurunge asar wa rakaatani lan rong rakaat ba'dal maghribi ing dalem sause maghrib wa salasun lan telu ba'dal isya ing dalem sause isya yutiru hale witir poman biwahidatin kelawan salah siji minhuna saking salas wa salah sunawafila utawi telu pira-pira salat sunah muakkadatun kang den kuatake kabeh iku salatul laili salat wengi wa salatud duha lan salat duha wa salatut tarawih lan salat tarawih. Faslun wa syaraitu sholati utawi pira-pira syarate salat qabla duhuli ing dalem sadurunge mlebu via ing dalem salat iku khamsatu asya 5 pira-pira suwiji-wiji rupane taharatul a'dha'i sucine pira-pira anggota minal hadasi saking hadas wan najasi lan najis wa satrul aurati lan nutupi aurat bilibasin kelawan kelambi tahirin kang suci wal wuqufu lan meneng berdiam diri ala makanin ing atase panggonan tahirin kang suci wal ilmu lan ngaweruhi bidukhulil waqti kelawan mlebune waktu wastiqbalul kiblati lan madhep kiblat. Waya juzunang apa tarkul kiblati ninggal kiblat fi halatene ing dalam tingkah loro rupane fi syiddatil khaufi ing dalam bangete wedi wa fi nafilati lan ing dalam salat sunah fi safari ing dalam bepergian ala rahilati ing atase tunggangan atau transportasi. Faslun wa arkanu sholati utai pira-pira rukune salat iku sama niyata asyara 18 apane rukunan rukune rupane an-niyatun niyat wal qiyam lan ngadeg mal qudrate ing dalem sumertane kuwasa wa takbiratul ihram lan takbiratul ihram wa qiraatul fatihati lan maca fatihah wa bismillahirrahmanirrahim utai lafat bismillah iku ayat minha saking fatihah wa ruku ulan ruku wa tumakninatu lan tumakninah fi ing dalem ruku wa rafulan tangi wa i'tidalu lan i'tidal wa tumakninatu lan tumakninah fi ing dalem i'tidal wa sujud lan sujud wa tumakninatu lan tumakninah fi ing dalem sujud wal julusu lan nungguh baina sajdataini ing dalem antarané sujud loro wa tumakninatu lan tumakninah fi ing dalem julus baina sajdatain wal julus lan nungguh al akhiru kang akhir wa tasyahud lan tasyahud fi ing dalem julus akhir wa sholatu lan maca sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ing dalem julus akhir wa taslimatulan maca salam al ula kang kawitan wa niyatul khuruj lan niat metu minas sholati saking salat wa tartibul arkani lan ngurutake pira-pira rukun alama ing atase perkara karena kang nutur sebab kita hu ing ma wa sunanuha utai pira-pira sunai salat qabla dukhuli ing dalem sadurunge mlebu via ing dalem salat iku syai'ane rong perkara rupane al adzanu adzan wal iqamatu lan iqamat wa ba'da dukhuli lan pira-pira sunai ing dalem sause mlebu via ing dalem salat iku syai'ane rong perkara rupane at-tasyahud tasyahud al awalu kang awal wal kunut lan kunut fi subhi ing dalam subuh wa fil witri lan kunut ing dalam witir fi nisfi ing dalam setengah asane kang kaping pindho min syari Ramadan saking bulan Ramadan wa hay'atu wa pira-pira sunah hay'ate salat khamsata asyara iku 15 apane khoslatan pakertine rupane raful yadaini ngangkat tangan loro inda takbiratul ihrami ing dalem nalikane takbiratul ihram wa inda ruku ilan ing dalem nalikane ruku wa rauf ilan tangi minhu saking ruku wawat ulyamini lan nyeleh tangan dengan ala shimali ing atase tangan kiwa wa tawajulan donga tawajuh wal isti'adzah tulan donga ta isti'adzah wal jahrulan maca banter faum fi maudhihi ing dalem panggonan jahar wal israrulan maca iri fi maudhihi ing dalem panggonan israr wa ta'minulan maca amin wa qiraatus surati lan maca surah ba'dal fatihati ing dalem sause Fatihah wa takbiratulan pira-pira takbir indaraf ing dalem nalikane tangi wal khawdi lan tumurun utawa medun wa qaulu sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu lan ngucap sami Allahu liman hamidah sami'a ngrungu Allah sapa Allah liman mari wong hamidah kang muji sapa man hu ing
Allah Rabbana duh pangeran kita laka iku tetep kudu panjenengan alhamdu utawi sakabehane puji wa tasbihu lan maca tasbih fi ruku ing dalem ruku wa sujud lan sujud wa wadul yadaini lan nyeleh tangan loro alal fakhidaini ing atase pupu loro fil julusi ing dalem lungguh yabsutu hale menggang sapa man al yusra ing tangan kiwa wa yakbitulan gegem sapa man al yumna ing tangan tengen ilal musabbihata kejaba jari telunjuk fa innahu monggo sak temene man yusyiru iku isarah sapa man biya kelawan al musabbiha mutasyahidan hale wong kang tasawuf wal iftirasu lan lungguh iftiras fi jami'il jalasati ing dalem sakabehane pira-pira lungguh wa tawarukulan lungguh tawaruk fil jalasati ing dalem lungguh al akhirati kang akhir wa taslimatul maca salam asaniyatu kang kaping pindho. Faslun wal mar'atu utawi wong wadon iku tu khalifu nulayani sapa mar'ah arrajula ing wong lanang fi khamsati asya ing dalem 5 pira-pira suwi-suwi. Farajulu mangka utawi wong lanang yujafi iku benggang utawa ngangkat sapa rajul mirfaqaihi ing siku lorone rajul anjan be saking lambung lorone rajul wa yukilulan ngangkat sapa rajul badnahu ing wetenge rajul anfaqidahi saking pupu lorone rajul. Fi ruku ing dalam ruku wa sujudi lan sujud wa yajharu maca banter sapa rajul fi maudhi'il jahri ing dalam panggonane jahar wa idana batat kalane ngenani hu ing rajul apa syai'un suwi-suwi fi sholati ing dalam salat sabbaha mongko maca tasbih sapa rajul wa auratu rajuli utawi aurate wong lanang maiku perkara baina surati kang tetep ing dalam antarane udele rajul wa rukbati lan dengkule rajul wal mar'atu utawi wong wadon tadumu iku ngumpulake utawa nemokake sapa mar'ah ba'dha ing sebagiane mar'ah ila ba'din maring sebagian kang meneh wa tafidulan ngirihake sapa mar'ah sautaha ing suarane mar'ah bi hadratir rijali sebab hadire pira-pira wong lanang al ajanibi kang pira-pira liya wa idzana batat kalane ngenani ha ing mar'ah apa syai'un suwi-suwi fi sholati ing dalam salat safaqat mongko keplok-keplok sapa mar'ah wa jami ubadanil khurati utai sakabehane badane khurrah wadon mriko iku auratun aurat illa wajha kejaba wajahe khurrah wa kafahalan apa-apa lorone khurrah wal amatu utai amat iku karo juli hukume kaya wong lanang. Faslun walladzi utai perkara yubtilu kang batalake apa alladzi as-sholata ing salat iku ahada asyara ana 11 apane sayan suwi-suwi rupane al kalamu guneman al amdu kang sengaja wal amal lan gerak al kasuru kang akeh wal hadas lan hadas wa hudusun najasati lan anyar tekone najis wan kisyaful aurati lan dadi kebukai aurat wa taghyirun niyati lan ngowahake niat wastidbarul kiblati lan mungkuri kiblat wal aklulan mangan wa syurbulan ngombe wal kohatulan guyu ngakak waridatulan murtad. Faslun wa raka'atul faraid utai pira-pira rakaate pira-pira salat fardhu iku 17 ana 17 rakaatan apane rakaate fiha iku tetep ing dalem 17 arbaun utai papat wa salasuna lan 30 apane sajadatan sujude wa arbaun papat wa tisuna 90 takbiratan apane takbire wa tis utasyahudatin lan 9 pira-pira tasyahud wa asru taslimatin lan 10 pira-pira salam wa mi'atun lan 100 wa salasulan telu wa khamsuna lan 50 tasbihatan apane tasbih wa jumlatur akani utai jumlah pira-pira rukun fi salat ing dalam salat iku mi'atun 100 wa sittatun 6 wa isyuruna 20 apane rukunan rukune fi subuh iku tetep ing dalam subuh salah sunah utai 30 apane rukunan rukune wa fil maghribi iku tetep ing dalam maghrib isnani utai loro warbauna utai loro warbauna lan 40 apane rukunan rukune wa fi rubaiyati iku tetep ing dalam salat kang bangsa 4 rakaat arbaatun utai 4 wa khamsuna lan 50 rukunan apane rukune waman utai sapane wong ajaza iku apes sapa man anil qiyami saking ngadeg fil faridati ing dalam salat fardhu shalah mungko salat sapa man jalisan hale wong kang lungguh waman utai sapane wong ajaza iku apes sapa man anil julusi saking lungguh shalah mungko salat sapa man mutajian hale wong kang turu miring. Faslun wal matruku utai perkara kang den tinggal minas salati saking salat salah satu asya iku ana 3 pira-pira suwi-suwi rupane fardhu wa sunnatun lan sunnah abad wa hayatun lan sunah hayat. Fal fardhu mongko utawi fardhu iku layanu pura bisa ganti anu saking fardhu apa sujud sahwi. Bal indakaro balik lamun to iling sapa manhu ing fardhu wa zamanu hali utawi mangsane iku qaribun barek ata mongko nekani sapa man bi kelawan fardhu wa banalan nerusake sapa man alih ing atase fardhu wa sajada lan sujud sapa man disahwi krana lali.
Wa sunatu tai sunah abad iku layak udura bisa bali sapa man ilahi maring sunnah ba'da talabusi ing dalem sause ngenggon-ngenggoni bil fardhi kelawan fardu lakinnahu tetapi man yasjudu iku sujud sapa man lisahwi krana lali anha saking sunah wal hayatu utawi sunah hayat iku layak udura bisa bali sapa man ilahi maring hayat ba'da tarkiha ing dalem sause ninggal hayat wala yasjudu lan ora sujud sapa man lisahwi krana lali anha saking hayat wa idza syakatat kalane ragu sapa man adadima ing dalem wilangane rakaat wilangane salat wilangane perkara kang nekani sapa man bihi kelawan waminar rakaati nyatane pira-pira rakaat bana mongko bangun sapa man alal yakini ing atase keyakinan wa huwa utawi yakin al aqalu iku angka kang paling sithik wasa jadalan sujud sapa man lisahwi krana lali wa sujudu sahwi utawi sujud sahwi ku sunnatun sunnah wa mahaluhu utawi panggonane sujud sahwi ku qabla salami ku tetep ing dalem sadurunge salam. Faslun wa khamsatu awqatin utawi 5 pira-pira waktu layu sholat kang ora bisa den gawe salat fiha ing dalem khamsatu awqat illa salatun kejaba apa salat lah kang iku tetep keduwe salat sababun utawi sebab rupane badha salati subuh ing dalem sawise salat subuh hatta tatlu sehingga yen to metu apa syamsur srengenge wa enda tulu halan ing dalem nalikane metune srengenge hatta takamala sehingga yen to dadi sempurna apa syams wa tartafi alan munggah apa syams qadra ruhim kelawan kira-kirane sak tombak ida stawat tatkalan istiwa apa syams hatta tazula sehingga yen to lingsir apa syams wa ba'da salatil asr ing dalem sawise salat asar hatta taghruba sehingga yen to surup apa asyam susrengenge wa indal guru pilan ing dalem nalikane surup hatta ya takamala sehingga yen dadi sempurna apa guru buha surupe syams. Faslun wa sholatul jamaati utawi salat jamaah iku sunnatun sunah muakkadatun kang den kuwatake wa alal makmumi lan ing atase wa alal makmumi lan iku tetep ing atase makmum ayyan wa utawi yen to niat sapa makmum al itimama ing dadi makmum dunal imami dudu niat dadi imam wa ya juzu wenang waya juzu wenang ayat tama apa yen to makmum sapa al khuru wong lanang merdeka bil abdi kelawan kawula wal balighu lan wong balik bil murah iki kelawan murahik remaja wong kang margi balik wala tasyu rasa apa kudwatu rasulin manute wong lanang bimratin kelawan wong wadon wala qoriin lan manute wong kang bisa maca Fatihah bi ummiin kelawan ummi wa ayu maudhi'in utahen dindini panggonan salat iku salat sapa man fil masjid ing dalam masjid bi salatil imami kelan salate imam fi ing dalam masjid wa huwa utaiman alimun iku wong kang ngawari bi salati kelan salate imam ajzaa monggo nyukupi apa alimun bi salatihi hu ing man malam nyatakotam ing dalam selagini ora dingini sapa man atau makmum alaihi ing atase imam wa in sholala lamun salat sapa makmum fil masjid wa in sholala lamun salat sapa man fil masjid ing dalam masjid wal in sholala lamun to salat sapa imam fil masjid ing dalam masjid wal makmum hale utahe makmum Qoribun iku parek minhu saking masjid wa utawi makmum iku alimun wong kang ngawari bi salati kelawan salate imam walaha ilalan ora ana aling-aling kumujud hunaka ing dalem mengkono-mengkono antara imam lan makmum jaza mongko wenang apa in shalah fil masjid. Faslun wa yajuzu nang lil musafiri maring musafir apa qasrus sholati ngosor salat arubaiyati kang bangsa papat bi khamsi syaraita klan 5 pira-pira syarat rupane ayakuna yen to ana apa safaru lungone musafir fi ghairi maksiatin iku tetep ing dalem ora maksiat wa antakuna yen to ana apa masafatu jarake safar sitata asyara iku 16 apane farsakhon farsahe wa yakuna yen to ana sapa musafir iku muaddian wong kang nekani li sholati maring salat arubaiyati kang bangsa papat ayan wiya yen to niat sapa musafir al-qasra ing ngosor ma'al ihram ing dalem sumertane takbiratul ihram wala yatamalan yen to ora makmum sapa musafir bimukimin kelawan wong kang mukim ya juzu nang lil musafir maring musafir apa ayajma yen to jamak sapa musafir baina dzuri ing dalem antarane zuhur wal asr lan asar fi waqti ayyima ing dalem wektune endi-endine dhuhur asar syaa kang ngersakake sapa musafir wa bainal maghrib lan ing dalem antarane maghrib wal isya lan isya fi waqti ayyima ing dalem wektune endi-endine maghrib isya syaa kang ngersakake sapa musafir wa ya juzu nang lil hadiri maring wong kang
ana ing dalem omah fil matori ing dalem udan apa ayajma ayen to jamak sapa hadir baina omah ing dalem antaraning duhur asar magrib isa fi waqtil ula ing dalem waktu salat kang awal minhuma saking salat loro. Faslun wa syaraitu wujubil jum'ati utawi pira-pira syarat wajib Jumat iku sab'atu asya pitu pira-pira suwi-wiji. Rupane al-islamu Islam wal buluhu lan balik wal arqu lan duweni akal wal quriyatu sifat merdeka wa dzukuriyatu sifat lanang wa sihhatu lan sehat wal istitanu lan mukim wa syaraitu fi'li utawi pira-pira syarat nglakonine Jumat salah satu